Diajeng Paton Diajeng Retna Kuning. Monggo Kang Mas. Iya Diajeng. Paton langkung linulun damriyang rasa. Dene Kang Mas Panji Carang Mas. Tindak ing Taman Ngurawan mboten cecala langkung rumiyin to. Diajeng penggalihe disarekake wae. Pancen aku teka tanpa cecala luwih dhisik. Merga ketangkanganku marang sliramu wong ayu. Alah Kang Mas menika lho. Pancen Kang Mas. Tiang menika sauger sampun ke Taman Asmara. Rinten dalu amung tansah kemutan kemawon. Nek ora ketemu, kepengin ketemu. Nanging yen sampun pinanggih, arep ngapa ra? Lah menika niku naminipun kayungiyun Kang Mas. Retna Kuning, Retna Kuning. Kok ya iso-isane lho. Apa nyindir aku? Mboten Kang Mas. Mboten nyindir panjenengan. Sakmenika namung manah kula piyambak Kang Mas. Nek ngono tresnamu marang aku lair tandesing batin wong ayu. Kula prasapa Kang Mas? Sebaya mukti, sebaya pati. Badhe Katresnanku amung sliramu wong ayu. Tulus jroning nala bumi langit dadi saksi. Dewi Rate kang dadi pujaning wan. Diajeng ora suwe maneh sliramu tumuli dadi garwaku wong ayu. Jalaran Kang Mas Panji Brajanata sowan marang Prabu Lembu Amisena ya wong tuamu. Rembugan kapan anggone ngresmekake aku lan sliramu wong ayu. Oh, ngaten. Nggih Kang Mas. Mugi-mugi tumunten dipun ijabahaken nggih Kang Mas. Ya wis Diajeng. Pun Kakang tumuli kondur. Aku njaluk sangue semu sak bleratan wae kanggo srana maneping atiku wong ayu. Nggih Kang Mas. Ngatos-atos nggih Kang Mas.
Aku iki Ratu. Wong sing disembah-sembah wong sak negara. Yo kene ing tekan Kurawa. Malah ditempiling sirah. Parat. Yen kepengin jajal wuleting kuling atas sing balung Prabu Klana Bakumala. Tak enteni ana ing papan kene. Prajuritku kabeh. Padha siaga lan padha tata-tata mriksa mekta ing jati. Rawe-rawe bakal tak rantas. Malang-malango bakal tak putuk. Kowe sing nempling sirah. Sopo jeneng? Ditepungake wae. Aku Panji Brajanata saka ing Jenggala. Sing kepengin nanjake rembug marang ingkang sinuwun Prabu Lembangsa. Sing kepengin jodohake Dimas Panji Carangwaspa kalian Deji Retna Kuning. Yen ngono kowe iki narpa judakaning lah. Kamangka sing bakal ngayunake Dewi Retna Kuning kuwi aku dudu wong liya. Ateges yen kowe kepengin ngayunake Dewi Retna Kuning kowe bakal dadi pepalang. Rawe-rawe bakal tak rantas, malang-malang bakal tak. Yen aku dadi pepalangmu, uga aku yo nganggep yen Prabu Klana Bakumala uga dadi pepalangku. Mestine rawe-rawe bakal tak rantas, malang-malang uga bakal tak putuk. Yen ngono ngejak Bandayuda. Prajurit! Maju! Saiki genti kowe sing tekaning Pak. Tampana tangan iki. Iya. Mati dene aku kowe. Sabar, Mati sabar. kowe. Sabar, Mati. sabar. Sampun. Sampun sami gelut. Menika kendel remen anggenipun sami gelut. Nggih. Dipun kersanipun Pak. Ngeten. Anggenipun sami gelut kendel rumiyin. Nggih. Saniki ngeten. Kula mrepeki panjenengan menika anggihipun Sami Bandayuda menika jalaran
kula mundi dawuhipun saking Kang Sinuwun Prabu Lembamisra ing Urawan sambet kalih panglamar panjenengan ingkang badhe ngayunake Den Ayu Retna Kuning. Pripun kersanipun iki, Patih? Dos pundi iki, Patih? Ngeten. Niki dimirengke tenan lho niki. Nggih. Ampun cengengesan. Niki wigati. Nggih? Nggih. Ngeten. Niki wonten sayembara. Sok sinten kemawon ingkang saged ngaturaken pusaka ingkang awujud Sekar Pudak Kencana. Nah, menika mangke ingkang badhe kadhawuhaken kalian Den Ayu Retna Kuning. Sekar Pudak Kencana. Ha inggih. Menika arupi kembang menapa tombak, Patih? Nggih. Keris menapa tombak menika rak werni-werni naminipun. Wonten keris Ki Pleret. Ya. Keris setan kober. Wonten ingkang boten kober. Lah menika benten-benten. Lah menika pusaka Sekar Pudak Kencana. Lah menawi panjenengan menika badhe ngayunaken Den Ayu Retna Kuning mangupadi pusaka menika. Menawi mekaten, kula nyuwun pamit. Badhe Oh, kula aturaken Prabu Yayi Nukertapati. Nggih. Nggih, Pak. Kula saged. Kula badhe ngupati. Nanging kersanipun kula, Nggih. kula badhe tetep pesagrah wonten ing papan. Oh nggih. Sinagi nenggo para wadyabala agenipun ngupati Sekar Pudak Kencana. Monggo yen kersanipun mekaten kula ugi badhe wangsul wonten ing Urawan. Monggo. Lembene aku ki bojomu. Ya bojo ki ya bojo ning ki aja ngintil turun mburi wong lanang ki butuh rodok bebas. Bebas aku ki to seneng ngono lho. Seneng. Lah mudeng kowe jogetan ki ya apa yo aku ora nurut tak melu aku ngono mau. Lah nek kowe ku ngguroni seneng ngono ku ya bojomu sengsara. Lah apa kira-kira lemu olah-olah nek pawon ku wis manteng. Wis manteng jambalane wis nang ranteng puh mau wisan. Nek rep madang wis siap ndek geneki. Nek ngono ya aku seneng gek engko nek adek saka kene bar nyambut gawe mulih kari madang. Ya madang. Engko nyambel barang bae goreng udah wis adem. Nyambel barang lomboke
Mesti kowe cut mateni aku lho mboke tak gawe selikur ngono yo. Ora, tak kok terasi. Gak aku ora seneng terasi lho kowe iki dadi bojoku pirang taun rek wong aku Iya, ngerti terasi iki. Ro obisen ora seneng, mbok menawa tak sambel kowe dadi seneng. Nek ya kowe sing nyambel yo ora seneng yo dadi seneng ngene lho. Ning lehku nyambut gawe nek kene iki aku jan bungah tenan lho. Iki ana karpet do nenceng ngene iki sapa sing polah ngono yo. Mbone wong adek tekan kene yo nyatane bentuke kaya ngene iki kur kari manut ge dibenakno ngono bae wong nyambut gawe. Kowe jogetan kemake mujeng ora? Apa? Tegese ngopo? Lah apa? Ya awak dhewe iki ngayu bagyo lek ndoro sapa jenenge? Joko Boyo. Joko Lelur. Joko Samboro. Joko Samboro karo lambang gantung. lambang bilangan. Lambang sari nek Pak. Bilangan bulat. Lah ya lambang sari iki bulat. Ning anu yo. Aku ki ngejok weruh Joko Samboro karo lambang sari. Omah-omahku ngejok senengku ora umum. Lah kepeze. Kepeze dek seneng. Lah dasare sing lanang wonge yo bagus. Sing wedok wonge yo asu. Lah Gek lek bebojoanku kaya akur maket ngene iki. ngene iki. Ya, ya. Kowe iki rasa melet nek kono do romantis. Bezen awak dhewe kuwi wis ngalami. Bizen aku pertama ya. Pisanan petok kowe ku. Pese. Senengku ngaudu bilah. Ning to, Cek enek ninge. saya suwe tak rasake. Yo Jaluk ngapuramu ya aku kudu jujur apa ora? Pese ora jare. Kepese, rasamu kepese saiki. Jane aku ki ya jeleh. Ya hati-hatimu lagi. Nek nguroni ngono, aku biyen ki yo kepengen duwe bojo sing bagus, gedhe dhuwur kaya Joko Sambaro ngono kae. Lah, Ora apa? kaya Kok kowe ngene iki tipeku ki. Tidak. Lho apa nggetmu aku ki kurang bagus apa kepese to? Weh, nek Joko Sambaro ora dedeke dhuwur sispek. Lah wetengmu setenggok ngene bare dadi bojoku. Gusti Allah. Aja ngomong masalah meteng. Tutupono ya. Ngene. Juteku yo ora madang nek semene gedene. Lah jenenge iki tandane wong mulya lha mbek adeke wis ngrasakno sing jenenge mulyana. Lah, mulyana berarti kowe tentrem dadi bojoku mak kowe lemu. Yo seneng tentrem ning yo we mau Wis sih. jeleh. Ki apa yo lambang sari karo anu Joko Samboyo. Samboyo doger. Joko Samboro. Oh, Joko Samboro ngono ki apa yo selawase ki romantis ngono kae apa gek ngalami jeleh kaya awak dhewe yo. Yo nek tak tonton saka aku paling yo ora. Ning yo mbok jenenge Joko Mergati. Samboro karo sing wedok lambang bilangan kuwi yo nyatane yo ditonton saka saiki yo romantis. Paling tekan sesuk yo romantis. Gek sesuk muga-muga to, Nduk Cahayu. Adek iso padha karo Joko Samboro gek iso ngene. Ngene iki. Heeh. Ngono. Ngene. Gek anake men akeh. Piro? Arep piro jare? Kowe sagemu pira? Boleh piro-piro gelem aku. Kowe pira-pira gelem? Gelem. Lah apa meneh aku? Gek piro kira-kira? Nek 12 apa kurang setetek? Gusti Allah cah. Rolas. Lah aku wong lanang. Heeh. Batinku men duwe anak 12 kuwi sing 11 tak kon dadi grup bal-balan. Sing sitoke tak kon dadi pelatih ngono maksud. Kowe, ki awak dhewe ngopo nek ndek anak rolas ngono iki? Iya, tetep gawe meneh. Lah wong kowe Ning anu aja didedekno teng kene. kosek to. Kowe buruh ya ora ki arek ndek anak rolas ki madang lamuh apa? Hah? Kowe buruh bi ora ki anakmu rolas ku. Kosek kowe takon arek madang lawu apa? Heeh. Kowe ora buruh, Heeh. sik adek ki uripe neng Desa. desa. Suket godhong dadi pangan. Lah kaya ngono anakmu tipakno sulen to, Pakne. Ya
kudu meh suket godhong dadi pangan ki ya ora anggepane mangan sulen ngono ku lho tak anggap anake dhek wedhus wong bapakane baguse kaya ngene anake dipakani sulen. Biyo. Nek bisa diarani bagus sih paling ora kaya iki dukuh do teko ora to? Kaya sapa? Ndi sing tak maksud bagus ndi? Paling ora kaya Pak Dukuh Hendro. Pak Dukuh Hendro. Bagus gedhe dhuwur. Wah, nek Ngedok. kurvane to. Kowe nek ngomong sing bagus Pak Dukuh Hendro aku nek kene iki rasane sakit. Lah jare kowe mau jeleh karo aku. Yo iku mau jane kok bercanda nek aku. Yo jane aku iki tetep cinta ora jeleh kae. Men ilo-ilo karo Joko Samboro karo si Lambang Sari, Lambang Bilangan kono mau ki. Sik ora to. Jane Joko Samboro ki Joko tenan apa ora? Nek Joko tenan porane aku ya ora mudeng. Wong yo kowe ngerti biasa ceritane Gede. si Joko Samboro. Ya mudeng ku ya bojone Lambang Sari tok ku apa bisa wis tau kira-kira. Nek wis tau purunge ya aku mbah aku ruang neko to. Kowe yo ngerti dhewek ning yo nek rumangsaku yo. Heeh. Sakne wis tau duwe bojo kene ditinggal. Ki bojone nang ngendi? Sik ora. Ki bojone ki nang ngendi? Hah? Bojone nang ngendi? Eropa. Dadi apa? Bakul kerdus kaya aku ruru. Kulak cemung ngono to? Oh, Apa? ulak cemung. Heeh. Aku ndek bedhek-bedhekan karo kowe Apa Tayu. apa? Iki buah apa? Buah alpukat. Kan. Lah apa? Iki alpukat apa, Bu? Alpukat. Apa aku nunjuk ngene iki mau? Lah ki apa? Aku kan kortekon iki buah apa ngono to? Lah ki jawabane apa? Buah dada. Wah. Gusti Allah, gerang-gerang sing dibahas buah dada. Lihat, yo wis lumrah kan adek. Lah lakar kok rombongan adek aku yo wis tau mungak bolak-balik. Kaya melinjo. Kayak sembrono kowe iki suwe-suwe. Bercanda. Bercanda terus. Yo jenenge bebojoan iki kala-kala nek tukarane enek. Siji. Seneng-senenge enek. Kaya to mau adewe jogetan mau seneng-seneng. Bener. Heeh. Guyone yo kudu enek. Lah wong urip iki nek ora disambi ngono kuwi yo suwe-suwe edian. Apa meneh rukun bojo kaya kowe dine 1000 2000 kurang bae. Nih, lha ki wong lah sik to. Njaluk 1000 yang kurang, lha wong mangan nuku seto. Ya jane bener. Ning yo kowe iki mbok yo ngerti wong lanang wong gaweane iki kur tukang kon ngalor-ngalor kon ngidul-ngidul dine 1000 2000 yo arek. Yo nggihku ki semono yo wis cukup mbok karo kowe pesecaramu kae. Ya murah. Kok kon samdina tak lawi terasi bae yo. Lah ki wong sing murah ki tuku sing rentengan kae, ki sambelno terasi terus kuwi bergizi. Nek yo kowe mau kok sing tak omongno pisanan nek aku weruh kowe ku mau lho. Jelek. Bener. Sing ngomong kowe dhewe udah aku lho. Lah kowe mau ngomong ngono ku ora kena jeleh ya. Yo ora. Wong Kok nek bojo aku jeleh- ajune kaya ngene kok ora jelek kepes dia ta. Jan aku iki ngejo pengen dulu-dulu kene iki. Nek tak tonton kowe iki ngejo yo ngalah. Dalane kene. Gendong. Ya duh. Yo, Wedi aku. sing banar kene dalane. Munggah. Iki banar iki dalane. Kene bae nek. Ya wis ki ora. Nek rono dadak mubeng kedua. Kene tak tulung. Minta tolong. Suamiku ki ora. Yo alah. Barang mung kebu ngene yo. Tangi yo. Tangi. Heeh. Tangi ki terus kono. Kakang. Marpene teko. Jaga sambar. Nek ditonton kene ngejo dados karo asu ngejo cocok kol. Bilang lambang bilangan bulat tenan. Ora. Aja seru-seru. Krungu to. Lah kayak bulat tenan kan. Ya ora bulat ya aja seru-seru. Yo. Ngrembug apa to? Mboten napa-napa niki mau. Ning ngomongke sing apik-apik nek iki. Gojekan ki Gojekan, mawon, nggih. Ndara. Piye anggonmu resik-resik piye, Kakang? Nggih. Sampun. Jenengan pun mangertos ki ambek pangguran iki pun kula sapu pun kula resiki kula pel ngeten. Mau wis Buat. dikosek ya Kang ya. Heeh. Lah terus Nek aku niki ngosek napa? anggo bojoku. Lah terus niki napa? Oh, Niku suguhan Dik Bodo, Ndara. Saking sinten niku, Kakang? Suguhan Dik Bodo kae lho Pak nih.
ora bab suguhan iki sing Lah diwa apa? kono tekon. Lah yo iki Saking sinten aku ora iso jawab. lali aku yo saka sapa? Mbak Yu, Nggih, nggih. bobo kae rak wis wayahe sarapan. Oh, lha iki jam piro to? Oh, Saiki nggih. enggal di paringi sarapan karo Kakang peduse mbak-mbek urung dipakan Kakang. Nggih, nek perkara wedhuse mbak-mbek niku pun dadi tanggung jawab kula. Pun kajenge kula kebakan ajeng ming ngerampasi jagunge mara tuwa nika. Saiki aku tak jagungan karo Simah Kelambang Sari. Nggih, Kakang nggih dipek kepakan peduse sendika dawuh pokoke kula niku. Nggih. Pokoke nggih jenengan kalih Kang bojone gek do omong-omongan Ngene men iki, saya Kang. rumaket Rumaket, karo nunggu bengi. Gek niki kula tak Nggih. arete wesake wedhuse mbak-mbak nek ketinggian ndak aku rugi kowe. Nggih, ngaten nggih. Kan jaga sampeyan. Nggih. Oh, kula tak kesah arit riyen. Duh, arite wis tak sae mau. Ya wis mau ungkale tok singgahno ning nek rek ngono nek. Beres. Oke. Berarti kita cus berangkat. Berangkat. Ki Azu. Nggih. Aku rek melengket jangan mau. Ini, kae. nggih. Iya. Dadah. Kakang Joko Sambara, iya Lambang Sari. atiku rumangsa seneng banget Kakang. Bisa miwiti urip bebarengan karo kowe. Aku ora ngira yen bakal dadi kasunyatan wong ayu. Jalaran aku yang ngrumangsani kaya ngopo angele nalika sepisan ketemu karo kowe. Ketok judesmu kagolan kaya ora melu karo apa sing tak omongke nalika semono wong ayu. Mbok menawa ya wis pancen dadi jodoh lan pestine. Aku karo kowe ta Kakang. Ana kocapan yen gampang mestine ya luwih gampang. Nanging yen angel kaya tembang kae lho Kakang. Angel-angel kalangkung. Kok wis wiwit lelewo to Lambang Sari. Lah ya kepiye meneh to Kakang? Senadyan aku karo kowe iki wong urip ning desa. Nek aku lan kowe bisa nyawiji antarane ati lan pakarti, mesti wae bisa dadi bungae wong omah-omah Lambang Sari. Lah ya tembungmu kuwi to Kakang. Aku ki dadi kepiye ngono? Mesti mono dadi manten anyar kuwi. Saben dina mung kepengin dadi siji wae. Mangan ramangan, sing penting wong loro. Kang mongko bareng karo lakuning wektu, aku lan kowe enggal diparingi momongan Lambang Sari. Lah terus Kakang Joko Sambara iki kepengin duwe anak pira Kakang? Piro Lambang Sari? 6 kakean? 6. Ya nek ngono kuwi iki ora jumbuh karo kekudanganing Nayaka Praja ing negara kono kae to Kakang. Tak kira ki loro wae ya cukup. Sik to Kakang. Kok hawane ki adem banget ya. Lambang Sari aku tresno pancen sulestya ayo keti
tresnan karo aku? Iya, Kakang. Kula tresna karo Kakang. Kasmarane ngeson mrene asiro akan res luas merati kok tanganmu bergedel Lambang Sari? Lah ya gaweane umbah-umbah kok, Kakang. Anggondo aromelir amlati gentos luas di Lambang Sari. Pripun, Kakang? Kok ono Apa, cecake Lambang Sari? Cecak. Endi, Kakang? Iki Endi cecake? Anggondo tanasa kapang asia rati aduhku nek aku lan kowe anggone miwiti bebrayan mung ketruwu bebasan kabesturon tanpa lilir lamun dilamun enggal peputra banjur arep dingoni apa Lambang Sari? Lah terus karepe Kakang Joko Samboro iki kepiye, Kakang? Lah mbok aku tak golek gawean ning kutha Goro kono. Golek gawean? Iya Lambang Sari. Arep golek gawean apa to, Kakang? Bapak, monggo Bapak. Bapak, monggo Bapak. Mriki lenggah iki Bapak.
Pun Bapak enten apa? Iki lagi do ngopo? Tak rungokke saka ngarep lawang kono mau kaya ana tembung ketruwu kabesturon tanpa lilir. Karepmu kepiye Joko Sambara? Menika malah kleresan Bapak. Kula kalian Lambang Sari menika rak sampun setunggal wulan anggenipun bebrayan. Kangge srana anggenipun bebrayan anuting angen-angen kula ajeng pados pedamelan wonten ing Kitha Goro Bapak. Joko Sambara, Injih Bapak. golek gawean ning kutha ki ora gampang. Ora gampang kaya gegambarane angen-angenmu. Apa kurang gawean ana ing desa? Lah mbok buruh-buruh macul apa kepiye? Menika namung srana Bapak. Kangge ndahing pemetu. Nek Kakang arep golek gawean, aku melu lho Kakang. Yo nek pancen wis madhep mantep. Anggonmu arep beboro ning kutha golek pangupa jiwa. Budidaya nututi playuning bejo. Kowe njujuga ana ing kepatihan Ngurawan. Ketemu karo Patih Kuda Sinumpit. Kuwi sedulure Bapak Nunggal Guru. Muga-muga dadi lantaran anggonmu bakal nemu gawean. Minangka kanggo piandel kowe padha lumarap. Golek gawean ana ing kutha Goro. Mbok menawa ana Pancabaya kena kanggo sifat kandelmu Joko Sambara. Injih Bapak. Kowe tak gawani jimat wujude kembang. Iki jenenge kembang Sekar Tunjung Biru. Nanging ila-ila dirasa Joko Sambara. Kowe ora kena nyebut jeneng Sekar iki. Kalamun ora ana Pancabaya. Kene le rene oleh. Menawi mekaten kula nyuwun pamit Bapak. Donga saha pamujinipun Bapak kula suwun mugi sedya kula kalih Lambang Sari saged kasembadan. Iya. Padha ngati-ati. Pangestune wong tuwa banyu milih. Injih Bapak. Nggih sampun nggih Bapak. Kula kaliyan Kakang Joko Sambara badhe nyuwun pamit. Yo, ayo Lambang Sari. Ayo Kakang.
panjenengan kekalih sami rawuh ana ing taman. Mongko mboten paring dawuh langkung rumiyin. Nyuwun pangapunten, mbok bilih sowan kula boten tetala langkung rumiyin. Awit boten wigatos ingkang kedah rampung. Kamangka rampungipun kedah wonten pabiyantunipun Dimas Galuh. Mangke rumiyin to Raka Mas Panji. Rampungipun kedah wonten pambiyantu saking kula. Kok aneh. Nyuwun sewu boten aneh. Jalaran wonten sambetipun kalian Dimas Panji Caraka. Oh, injih. Estonipun, kula mboten kepengin damel ribeting Kang Mbok Galuh. Ewa semanten kanthi anuraga Kang Rayi. Nyuwun eguh pamrayoginipun Kang Mbok Galuh. Jalaran tanpa wonten pambiyantunipun Kang Mbok Galuh, gegayuhan kula mboten badhe kalampah. Saupami kula mboten kalampah dhaup kalian Retna Kuning. Kula trimah kukut jagat kula Kang Mbok. Yang ingkang ketaman aswara menika pancen calraos akalan pun. Injih. Leres Raka Mas. Dimas Carangwaspa. Injih Kang Mbok. Aku iku garwane Kang Masmu. Ya Kang Mas Panji Inu Kertopati. Dadi apa wae kang ana sambunge karo keluarga iku uga dadi tanggung jawabku Dimas. Ana apa to temane? Ngaten ya. Sabipun Dimas Panji Carangwaspa kalian Diajeng Retna Kuning sampun ditemtokaken. Dumadaan awet wonten sowanipun Prabu Klana Brakumara saking Dunjung Angin-angin. Prabu Klana Brakumara. Injih Yayi. Lajeng menapa kersanipun sowan ana ing Ngurawan Raka Mas? Ratu menika badhe nglamar Diajeng Retna Kuning, badhe kapundhut garwa. Nah klenta-klentu rembag sak temah ngantos dados pasulayan kalian kula kangge nglaremaken swasana. Lumantar kipatih Kidul Sinumpit paring sayembara. Bilih sapa kang bisa ngaturaken pitukon ingkang wujudipun Sekar Pudak Kencana menika badhe dados mantu dalem Prabu Lembu Amisena. Nah, menika Kang Mbok perkawisipun. Menapa badhe wurung anggen kula gadah garwa Retna Kuning. Yen ngantos urung, kula tentu badhe nganyut tuwuh pados dalaning pati Kang Mbok. Pedah menapa kula gesang yen tanpa Retna Kuning. Sing sabar Dimas Carangwaspa. Leremno dhisik atimu. Ora perlu kuwatir perkara iki. Raka Mas Panji Brajanata. Injih Yai. Sakmenika Sekar Pudak Kencana badhe kula paringaken dumateng Dimas Carangwaspa. Supados tumunten anggenipun sowan ana ing Ngurawan. Ngaturaken lan nyaosaken pitumbasanipun calon temanten kakung. Nah, menawi mekaten lega rasing malah kula Yai. Injih Raka Mas. Menawi mekaten kula nyuwun pamit Kang Mbok. Kang Mas, pangestunipun kula suwun. Sing ati-ati Dimas. Sadurunge tindak ana ing Ngurawan, ayo Kang Mbok derekno ana ing Gedung Pusaka. Tumuli gawanen ana ing Ngurawan. Monggo Kang Mbok.
kelingan. Ketemu ana ing ngendi ya? Walah. Kowe iki jebule si Lambang Sari, bener? Nggih leres, Le. Anake Manik Suko saka desa Ngargosari to? Nggih leres, Le. Aku Lambang Sari. Oh, Apa to, Kakang? ngono. Iya, iya. Iki bener neng gone Ki Patih Kuda Sinumpit. Ya bener to, Kakang. Iki Iki kok lek padha kudu pating sampeyan klesik iki ana apa to? Mboten kok Ki Patih. Ah kok bisik-bisik ngomong wae. Mboten Ki Patih. Banjur karo sapa kowe? Niki, Aku iki sapa? niki bojo kula Ki Patih. Kula Joko Sambara Ki Patih. Simaipun Lambang Sari. Saiki ya lenggah dhisik. Kok ya kurang permono aku lho nggonku namati kowe iki wis blereng-blereng. Kowe ya mung bocah saka desa to? Injih. Ketok ya kowe iki bocah ayo saka desa sikilmu wedha mlethek ngono. Wis genah wong desa banjur ngombe wae mesti banyu telaga. Rak iya to, Le? Injih Ki Patih. Ayo. Banjur nggonmu tumuju ning papan kene kuwi ana perlu apa? Apa kowe arep golek sumbangan? Ya arep golek sumbangan tak wenehi. Mergo Kuda Sinumpit ki wis kondang ya nang kepatihan ki sugih dhewe. Kowe nek njauh bantuan tak wenehi nanging banjur kowe bali wae nang desa. Lah si Lambang Sari sawetara ayo ben dolan nang kene ngono ya. Mboten Ki Patih. Loh, Mboten. Kula menika namung ajeng pados pedamelan. but gawe. Nggih Injih, leres, Ki Patih. Kula kalian Kakang Joko Sambara niki ajeng pados pedamelan Ki Patih. Mbok ya tulung Ki Patih. Kula kalian Kakang Joko Sambara niki diparingi damelan. Walah, golek gawean kok ya wayahe ngene. Kowe iki ora ngerti apa? Saiki Ngurawan ki lagi geger. Geger dos pundi Ki Patih? Akeh rerusuh mlebu ning papan kene. Banjur yen kowe arep golek gawean ki kabisanmu ki ngopo? Paling wong desa ki rak ya mung macul ngarit. Anak mung macul ngarit ki Ngurawan ki ora mbutuhake. Senajan kula menika namung tiang dusun Ki Patih. Kula menika sampun nate nderek olah kanuragan wonten ing dusun Ngargosari. Malah kula sampun trampil trengginas anggenipun bab peperangan. Kula sampun siap. Apa kena tak percaya kuwi omonganmu kuwi? Injih Ki Patih. Leres. Oh ya, ngene. Mbok menawa iki kena kanggo dalaning kekarepanmu, kowe bisa ditampa pasuwitanmu dadi prajurit ana ing Ngurawan. Yen kowe bisa nyingkirake rerusuh sing mapan ana ing tapel watesing Ngurawan wonten tunjung angin-angin. Apa kowe sago? Sagah Ki Patih. Kula sagah. Bener? Wis tak pikir sago. Sampun Ki Patih. Oh, yen ngono ora kesuwen. Ayo tak tuduhke papan dununging para rerusuh sing mapan ana ing
tapel watesing Urawan lan Tunjung Angin-angin. Sawetara kowe Lambang Sari Adipati. mapan ana ing kepatihan. Akae mengko kowe awon santri-santri kepatihan kono kuwi akeh banget. Engko ora sah masak. Mengko jajan wae aku warung ngupah banget. Ya. Adipati, siap. Yen ngono ayo biar aku tak tuduhke papan dulu. Lambang Sari, Iya, Kakang. kowe sing ati-ati ana ing kepatihan Lambang Sari. Nek ngono, Kakang, kaya sing ati-ati yo. Duga prayogane digawa. Iya Lambang Sari. Nggih. Lali. Plat. Kang nyusulake wujuding pusaka Sekar Kudak Kencot. Kanggo minangkani calon garwaku diajarno kuwi. Mbok yo maune iki sekar-sekar kantil apa mawar no malah gelis. Aja-aja iki mung samudana. Nampik secara alus. Sapa kowe? Tanpa klon won waton budas-budus ana ing pesanggrahan. Sapa jeneng? Ditepungake wae. Aku Joko Sambara. Banjur sapa kowe? Lekno mripatmu derengen kuping. Aku Prabu Klana ing Tunjung Angin. Wong sing disembah-sembah wong dadi kowe Prabu Klana Brakumara sing gawe dredah malah tiwas kebeneran. Saiki lereno anggonmu gawe dredah supaya Ngurawan bisa antuk katentreman. Nantang marang aku. Mangarti. Ora ana sing bisa ngalahke kadidayanku. Apa meneh mung sandangan desa. Yen kena tak pringgake becik, saiki kowe minggat. Minggat. Timbang tak untatke, dudu kowe. Dudu kowe sing nentokke patilan uripe manungsa Prabu Klana. Yen kowe tak pringgake, saiki kowe sing kudune minggat ketimbang tak uncatke nyawamu Prabu Klana. Apa yen kowe nekat? Aku ora tegel ngutapke nyawamu Prabu Klana. Parat kowe. Dikdaya kowe. Mati sini aku kowe. Mati kowe. Ayo, tangi yo. Sawangan iki Prabu Klana. Sawangan iki. Pusaka awujud kembang. Tunjung biru. Saiki kowe kudu mati ana ing tanganku. Tamakno ing dadaku.
Kambara, jebul kowe senadyan wong desa. Nanging tak sawang saka kadohan kowe mau, pancen kowe ya cukat trampil trengginas anggonmu peperangan musuh Prabu Klanabra Kumara. Menika Malah keleresan kok Kipatih. Malah Prabu Klanabra Kumara saiki wis tumekaning pati. Nanging kok aku ya ngumun. Kowe kuwi duwe sifat kandel apa? Kok iso mateni ratu sing sekti Mandraguna iki lho. Hah? Minangka sifat kandeling lampah kula Kipatih. Kula menika anggadhahi pusaka ingkang awujud kembang. Kembang. Menika Kipatih. Kok mung wujude kembang wae iso mateni. Nek nganggo aku ya ora mateni ta? Boten kok Kipatih. Nah, saiki ngene. Jumbuh karo jumuduling sayembara sapa kuwi sing iso ngaturake Sekar Pudak Kencana kuwi bakal ditampa paswitane. Nah, nanging kowe kudu manut aku. Pripun Kipatih? Iki mengko kowe matur wae ana ngersa dalem Kang Sinuwun yen iki kuwi Sekar Pudak Kencana. Piye? Injih Kipatih. Saguh? Injih, kula sagah Kipatih. Isih siji. Senadyan kowe kuwi wis duwe bojo. Mengko yen ana ngersa dalem kuwi kowe yen dipunduti prisa kowe iki wis ndhe bojo apa durung ngomong wae kowe urung ndhe bojo. Sekedap Kipatih. Sekedap. Kula menika sampun gadah simah Kipatih. Mboten sak mestinipun panjenengan ngendika kados mekaten. Kuda sinumpit kuwi wis mangerteni yen kowe kuwi wis duwe bojo ya Silambang Sari. Ning iki srana yen kowe ora gelem ya wis cukup tekan kene wae kowe bali. Kowe ora nyambut gawe bali nang desa Macul. Nanging dos pundi Lambang Sari Kipatih? Wis to. Si Lambang Sari kuwi tanggung jawabku. Mengko aku kepiye? Saguh apa ora? Yen ora aku ora meksa. Yen ora saguh, yen saguh. Menawi mekaten kula sagah Kipatih. Nah, Supados kula anggadhahi pedamelan. ayo kudune ngono. Yen ngono ora kesuwen, ayo kowe tak sowanke ana ngersa dalem ingkang sinuwun ing Urawan. Monggo Ayo. Kipatih. Ayo. Kembangku ki. Ayo. Patut lamun
Panjenengan ingsun nggih Nini Retno Kuning. Diprayogakake anggon nira lungguh, Nini. Sendika ngestakaken dawuh Rama. Kakang Patih kudu sinumpit. Inggih kula sinuwun. Sira iki wong nomer 2 sak Ngurawan. Inggih. Nanging yo gene. Praptanira ana ing Ngurawan tanpa aweh cecala luwih dhisik malah kepara. Nganti paraga kang munggah ana ing Siti Hinggil. Ingkang mangka kabeh pakartinira kuwi tinulat marang sak kabehing para nayaka praja mudune kawula ana ing kraton Ngurawan, Kakang. Inggih. Mila nyuwun ngapunten sinuwun. Mila leres menika mboten wonten parpatan agung namung keng abdi kumawantun sowan kanthi kadherekaken pawongan menika. Iya, ingsun ora nimbali jeneng sira. Inggih. Awit wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken sinuwun. Perkara apa, Kakang? Inggih sinuwun. Pepeteng ingkang hangemuli Kurawan awit saking pakartinipun Prabu Klana Brakumara ingkang badhe ngawinaken putra dalem menika. Nini Retno Kuning. Ingsun wis priksa. Kersane Kakang apa? Inggih. Menika wau badhe matur bilih Prabu Klana Brakumara samika sampun seda. Piye? Prabu Klana Brakumara sampun seda sinuwun. Menawi reresah ing Taman Ngurawan menika sampun sirep, mestinipun Mendelo dhisik to Nini. Prabu Klana Brakumara wis tumekaning pati. Inggih sinuwun. Kakang, Inggih. Prabu Klana Brakumara kuwi ratu kang wengis. Inggih. Sapa wae mesti kasuran mungsuh yuda karo Kakang karo Prabu Klana Brakumara. Banjur sapa? Sapa sing sembodo merjaya, Kakang? Ingkang saged mejahi menika Jaka Sambara sinuwun. Inggih tiyang menika sinuwun. Pawungan iki. Inggih. Sapa? Jaka Sambara. Bener jeneng sira Jaka Sambara? Inggih sinuwun. Kula Jaka Sambara saking dusun Ngargosari. Sambara, Inggih sinuwun. ingsun priksa kalamun dardah ing Ngurawan iki pancen saka pakartine Prabu Klana Brakumara anggone bakal ngayunake marang putraning ingsun Nini Retno Kuning. Yogine sira bisa merjaya Prabu Klana kanthi piandel apa? Matur wae Bloko. Ora apa-apa, lunga sinuwun iki. Matur wae Bloko. Kula isin Ki Patih. Panjenengan mawon ingkang matur. Kok gur matur isin. Kok Jaka Sambara bisa merjaya Prabu Klana lan bisa kepranggul karo Prabu Klana? Larah-larahi kepiye, Kakang? Inggih, mila leres sinuwun. Jaka Sambara anggenipun peperangan mengsah Prabu Klana Brakumara menika jalaran kula ingkang paring dawuh. Kakang Patih Ngenget. kudu sinumpet sing paring Nggih. dawuh mergo Kakang ya besok kahanan ana ing Angge ngangeti ing gerdah ing Ngurawan menika malah ugi menika Jaka Sambara kagaduhan pusaka ingkang aran Sekar Pudak Kencana sinuwun. Sekar Pudak Kencana. Inggih. Kang Kinaryasrana merjaya Prabu Klana Brakumara. Inggih. Sambara, Inggih sinuwun. ingsun nedha nrimo marang sira. Senajan sira mung pawungan saka ing Karang Pratisan. Nanging kasunyatan bisa gawe padhang trawangan kraton Ngurawan. Banjur apa ingsun bisa ngerteni wujuding kembang pudak kencana? Diaturke. Coba.
Menika Sinuwun. Tak suwun ngampil. Kakang Patih kudu sinumpit. Inggih, kula sinuwun. Timbuling Sekar Pudak Kencana kang saiki wis ana ing astaning Ingsun. Inggih. Kaya-kaya jumbuh karo jumedoling sayembara kang wis ingsun ngendikake. Inggih sinuwun. Sapa kang bisa ngaturake Sekar Pudak Kencana? Ingsun pinercaya supaya dadi tetimbangane Nimas Retna Kuning. Inggih. Mula kanthi jumedoling kembang Pudak Kencana iki lan sira Joko Sambara. Inggih Sinuwun. Sira wis duwe bojo. Bunggung. Oh, isih lho. Joko Sambara, Inggih Sinuwun. sira wis duwe tetimbangan apa durung? Amatur durung ngono wae kok. Dereng Sinuwun. Nah. Durung. Inggih. Tiwas kebeneran Sambara. Durung ndek bojo. Putra ingsun nggih Nini Retna Kuning. Nggih Rama. Ngadeg. Kaya pamundhutira nalika semana sapa kang sembodo ngaturake Sekar Pudak Kencana. Kinarya srana salaki rabi mundhut tetimbangan kloan sira. Apa wujuding kembang iki kang sira kersakake Nini? Coba talitinan. Piye Nini? Piye Kakang? Dos pundi menika sinuwun? Sing tak aturake Sekar Pudak Kencana nang kasunyatan kok ora dadi kekarepane putraning Ingsun. Inggih, menika namung nyamudana nggih karana nggih perkewet menawi badhe matur Lingsem, lingsem. nggih. Karepe Kakang Patih Nggih. Joko Sambara. Ditututi ya. Ditututi direripeh ya, Le. Menawi mekaten kula nyuwun pamit Sinuwun. yo Joko Sambara. Ditututi direripeh. Yen ora luput panduluning Ingsun kaya carang waspa kang sowan ana ing Urawan. Leres Sinuwun. Kula ingkang sowan. Kowe teka ana ing papan kene iki banjur ana perlu apa, Carang Waspa? Ketang manteping tresna kula dumateng Retna Kuning. Kula badhe ngaturaken minangka punaginipun ingkang sinuwun arupi Sekar Pudak Kencana. Ya, dalah. Wis kepungkur ya, Carang Waspa. Wis telat kowe iki ya. Wis telat. Oh, jam 09.00 kudu teka kok yah mene. Wis telat Carang Waspa. Carang Waspa. Nggih sinuwun. Bener ature Kakang Patih kudu sinumpit. Sawetara wis ana pawungan kang bisa mupu giri patembayan ingsun. Lamban sira ngaturake Sekar Pudak Kencana. Ingsun nganggep yen sira ora bisa minangkani. Menawi mengkaten boten wonten pedahipun kula sowan sinuwun. Rayi dalem
Inu Kertopati, Dimas Carangwaspa. Kok kaya ngene, Kakang? Inggih nyuwun sewu sinuwun. Perkawis menika tanggel jawab kula sinuwun. Kakang kudu sinumpit sing kagungan pamrayoga. Inggih. Ingsun borongake marang sira Inggih, pamrayoganira. Inggih. Ingsun bakal manjing oning sanggar pamujan. Inggih. Monggo sinuwun kula dherekaken. Silambang Sari. Kowe rak yo kerasan to mapan ning kepatian kene iki. Nggih keros, ayam tentrem injih jenjem to Kipati. Lah yo genah wae. Awong kowe iki kulino ning desa. Kulinane mung ngerti pategalan, njuk mung ngertine telo. Nah, aneng kepatian iki. Tak pageri wesi-wesi. Go gasbo. Gasebo Kipati. Gasebo. Oh, ayo kuwi. Ayo wong wis tuwa iki ya ora ngalake isih nom-nom iki. Ayo. Ayo. Ya syukur yen kowe iki kerasan mapan ning kepatian. Injih, Aku Kipati. ayo seneng banget. Ayo iki wis sanggepen omahmu dhewe. Kabeh wae iki wis duwekmu. Uga aku barangku. Sik Kipati. Piye? Lah. Kakang Joko Samboro pundi? Wah, Samboro. Wis ora usah mau Samboro. Lah Samboro pripun kuwi wis Kipati? Samboro kuwi maju peperangan. Nggih. Mungsuh ratu sing sekti mandraguna. Banjur Yen to iso slamet wae rak ya alhamdulillah. nanging Kakang Joko Samboro slamet to? Lah ya wong perang kuwi yen ora menang kalah. Yen ora mateni ya dipateni. Yen to Joko Samboro kuwi bisa menang, aku mesti bakal ketrima nang ngersa dalem Kang Sinuwun. Lah wah kamangka perawan ngurawan ki ayu-ayune ora baen-baen. Lah banjur Joko Samboro ora kepincut karo perawan ngurawan kuwi. Mboten Banjur Kipati. Kakang Joko ninggalke Samboro kono. niku tresna sanget dhateng kula Kipati. Lah enak rak mbiyen ana desa saiki nang kutha ki wah ngurawan ki ayu-ayune pol. Mula aku ki ora payu-payu mergo ayu-ayu kabeh. Lah nanging kesayu kula kok Kipati. Lah iya mula aku ki nganu kowe ki rak mergo kowe rondo kuwi. Rondo pripun Kipati? Kakang Joko Samboro niku. Saiki ki ngene wis ora usah sambora-samboro.
Lah pripun? Saiki iki sik ana wae. Tinimbang kowe iki dadi randha Pripun? prayoga ngladeni karo aku. Panjenengan menika pripun Ki Patih? Kula kok sepados ngladosi panjenengan. Ya, Ya wis layu. ngladeni Nono Nino kaya ro bojomu kae. Panjenengan menika owah nalare napa pripun to Ki Patih? Nulad Ki Patih gendeng. Kakang Joko Sambara ki nang ngendi? Ampun ngoten niku to Ki Patih. Manut. Tumrape wong tanah Panjenengan niku napa? jami Mlaku wis dodoran kok ngono. Iya. Kakang Joko Sambara ki nang ngendi? Ki Patih, panjenengan niku pripun to? wis rasa sumbar sembero. Sik ana wae apa coba. Lho Kakang Joko Sambara niku gempalane nganti kula kok. Wong agung ing ngeksi. Ki Patih gilani. Ki Patih. Panjenengan menika pripun Ki Patih? Malah kaya ngekeket. Bahan seno pati. Mbok yo gelem, yo raketan sak nuang wae aku ki gelem. Saknuan. Nggene panjenengan niku lho. Pun kaya pisang bosok. Paling nyogur ngenuk wis marem aku. Gelem ya? Gelem ya? Gelem pripun? Kakang Gelem. Joko Sambara niku. Dadi bojoku. Mboten. Panjenengan niku sampun ajeng mati Ki Patih. Kok Wah, lah mati kepiye wong wis arak rabi kok mati. Lah nek kalih kula napa panjenengan niku kuat? Ayo tak gotong. Kakang Joko Sambara ora aku ora kuat. Apa meneh kowe sing wis sletoy ngono. Kepati amar suci Kakang Joko Sambara iki ora banjur rene. Pripun to Ki Patih panjenengan niku pripun? Sudanan kowolan Kakang Joko Sambara. Kuwi lho Ki Patih. Iki nganti kaya ngene iki ngober-ober kowe lho. Mlakune wis kaya wong stroke. Arep karo aku ki lho. Gek gelem mula iki bendang mari. Ya. Lha apa kok ora kesetrum aku nek karo kowe? Wah, lah kesetrum malah ampuh. Gelem ya. Gelem-gelem pripun to Ki Patih? Pinapsu tapa
Gelem-gelem pripun to Ki Patih? Gelem. Mboten. Panjenengan niku lho, mbok yo aja gendeng-gendeng nek dadi Ki Patih. Wah, lha aku ki ora gendeng kok gendeng. Lah nek wong gendeng ora kepengen gelem ya, ora ketan mau. Wes tak bali. Gelem ya? Gelem ya? Mboten Ki Patih. Hama. Ki Patih ki jan gendeng tenan. Ma. Ki Patih. Lambang Sari, Pripun? kowe ora gelem ngladeni karo aku. Hah? Yen kowe ora gelem ngladeni karo aku, mangerti ya Lambang Sari. Nalika peperangan musuh Prabu Kanabrakumara, bojomu kuwi si Jaka Sambara wis tumekaning pati. Pripun? Kakang Jaka Sambara mati. Kakang Jaka Sambara ku mati. Kakang Jaka Sambara ku mati. Kakang Jaka Sambara. Wis ora sah tok tangisi. Lah mbok kowe nangis nganti nusul mati. Kakang Jaka Sambara. Ora bakal urip meneh si Sambara kuwi. Wes rasa digetuni. Ngono. Awes ana wae. Nah, digawe mesem guyu ngono kuwi ora ya nang awake dadi sumringah. Nah iya ngono kuwi. Jaka Sambara ku mati Ki Patih. Kakang Jaka Sambara mati. Lah kok Kakang Jaka Sambara ku mati. lah kok biasa. Kakang Jaka Sambara mati. Iki Lambang Sari. Jaka Sambara ku mati Ki Patih. Wah, lah iki. Ya tujune mau ora Kakang gelem. Jaka Sambara ku Ana gelem ndek bojo wong edan. Kakang Jaka Sambara. Kakang Jaka Sambara. Ala apa pumpung edan ya iki kedidisi. Kakang Jaka Sambara ku ning ngendi? Kakang Jaka Sambara ku ning ngendi Ki Patih? Jaka Sambara kuwi wis tumekaning pati. Aku ora wis ngidega kaya mau to. Kakang Jaka Sambara mati. Si Lambang Sari. Aja mlayu. Wah, lah ngel-ngelke wong tuwa. Kakang Jaka Sambara ku mati. Kakang. Lah nek Kakang mati, aku karo sapa? Kakang Jaka Sambara. Kakang. Loh, Kakang Jaka Sambara ku ana ning wong ngendi? guyu nangis, guyu Kakang nangis. Jaka Sambara. Mlayu-mlayu sajake lagi. Oh, wah nalare. Kesel aku. Jan mesake tenan. Kakang Jaka Sambara. Kakang Jaka Sambara. Sik, mengko dhisik to. Kakang Aku iki Jaka dudu Jaka Sambara. Sambara. Dudu piye to Kakang? Apa asal ngakoni bojone? Genah kowe kok tambah bagus ngene to Kakang? Jan ngejo tambah tresna aku Kakang. Wis tak kandhani to, nek aku iki dudu Jaka Sambara. Lah terus apa? Kok Kakang Jaka Sambara seneng ngakoni aku ngono?
Kakang Jan Joko owah nalare Sambara. tenan. Kakang, rene Kakang rene. Kowe ngoleh aku apa, Kakang? Ayu-ayu kok ya owah nalare to. Wah, nalare pripun to, Kakang? Kene. Lungguh dhisik. Ning ndi? Arep ngopo, Kakang? Sliramu bakal tak tambani nganggo Waduh. sekar Lah pudak kok kencana saya iki. sosit to, Kakang? Gak nek aku kembang barang iki. Tak sunake marang Gusti Kang Akarya Jagat. Muga-muga enggal Lah, iki ngopo, Kakang? mari. Iki ngopo? Kakang. Oh, jebule kaya ngono to. Layak Kang Mas tak anteni Taman Murawan ki ora teko-teko. Sik to diajeng. Kakang ki ora ngopo-ngopo. Jenengan iki saged selak Kang Mas. Wong secara rangkulan karo wadon kae kok isa-isane lho ngendika ora ngopo-ngopo iki. Diajeng. Kakang ki lagi wae ketemu karo wong wadon iki. Kakang uga ora ngerti iki sapa. Kamangka lagi wae tak usadani nganggo sekar pudak kencana. Jalaran wau nandang gerah ewah. Pungkasane bisa waloya temahing jati, jati temahing Kula waloya. Lambang Sari ki sana. Jenengmu Lambang Sari. Injih ki sana. Ditepungake wae. Aku Panji Carang Waspa seka Jenggala. Gerah ewah diusadani apa ora? Ngertiku ya wis ana ning papan kene. Alah padha tetepungan. Ngetek kowe. Kono. Retno kuning. Loh. Iki Kakang Joko Sambara. Loh, Kakang Joko Sambara isih urip kok. Kakang, iki kowe. Aku Joko Sambara Lambang Sari. Joko Sambara. Loh, jare ki patih. Aku Joko Sambara garwamu Lambang Sari. Bojomu kok lali lho. Bojo isih urip, Kakang. Loh, jebule wis duwe bojo to? Nek wis duwe bojo ki mbok yo direngkuh sing becik. Ora malah kemangkuh. Gembagus. Malah arep ngayunake aku barang. Dumeh kowe kuwi wong bagus. Banjur arep adol bagusmu kuwi. Ngono kuwi. Kowe aja kandha kaya mengkono Retno kuning. Aku mlayu nututi kowe jalaran Alah, kok lewit alasan ki lho. Wong desa ki wong desa wae. Wong desa kok arep ngayunake putra ratu. Kaya ya Allah. ora blewaran kowe Retno kuning. Dumeh kowe wong desa. Dumeh aku wong desa kowe putra ratu. Banjur arep sak penakmu dhewe ngono apa piye? Ngono apa piye? Kowe aja kementhus Retno kuning. Aja kementhus. Anggonku tekan kene mlayu nututi kowe jalaran anut pamrayogane Ki Patih Kuda Sinumpit kon ngribeh kekagolan atimu. Dene kowe malah selak. Nek ngono ilang jiwaning atimu, tetel kanarendane wong tuamu, ilang jiwa ajining diri gumantung obahing latimu Retno kuning. Kowe Lambang Sari. Iya, Kakang. Kok kowe iso tekan kene iki kepiye Lambang Sari? Ngene lho, Kakang. Aku ki ora ngerti kok isa-isane aku ki tekan kene, Kakang. Nanging ana ing kepatihan Murawan kono kae. Aku ki dipeksa ning Ki Patih Kuda Sinumpit kon ngladeni, Kakang. Kon ngladeni, kowe kon ngladeni Ki Patih Kuda Sinumpit. Iya, Kakang. Lan Ki Patih Kuda Sinumpit ngendika, nek Kakang Joko Sambara wis mati, Kakang.
Jebul kabeh iki rekodayane Sinumpit. Sik. Jenengmu Joko Sambara sing disebut-sebut karo Lambang Sari mau to. Iya. Aku Joko Sambara. Ditepungake wae. Aku Panji Carangwaspa saka Jenggala. Ya pacangane Diajeng Retna Kuning. Kang sawetara bakal ngaturake Sekar Pudak Kencana minangka salah kirabi karo Diajeng Retna Kuning. Nanging ditolak karo Patih Kuda Sinumpit. Dadi nalika kowe ngaturake Sekar Pudak Kencana ana ing ngarsa dalem sinuwun Prabu Lembu Amisena ditolak Patih Kuda Sinumpit. Iya, Ngono kuwi. bener Sambara. Kurang ajar. Nang ngendi Sinumpit? Kakang iki lho, Kakang. Kuwi Lambang kok Sari. gede, Kakang. Lambang Sari. Lambang Sari. Rene no. Kakang iku, Kakang. Aku wedi, Kakang. Ki Patih ki wis gendeng apa piye to, Kakang? Kok saja melajar menika wonten menapa to Ki Patih? Kowe mau ra si Lambang Sari ki njaluk klambi. Klambi nopo, Ki Patih? Klambi nopo? Njaluk klambi aku semaya ayo sesuk ayo wengi ra ya ora ana bakule. Malah dhewekne kogel mlayu banjur tak uyak iku mah. Kula menika sampun ngertos perkawis menika Ki Patih. Wis ngerti. Nalika kula deku-deku wonten ing kapatihan nyuwun pedamelan kalih panjenengan lajeng pedamelan menapa ingkang kula tampi? Rak mboten wonten to. Malah panjenengan sik nyambut damel Ki Patih. Pedamelane panjenengan damel perkawis. Panjenengan nggih sampun ngayawara, mboten cetha ngendika kalih Lambang Sari nek kula sampun pejah wonten ing peperangan ngoten to? Ngoten to? Ngoten mboten? Nalika Carangwaspa ngaturake Sekar Pudak Kencana ana ing ngarsa dalem sinuwun Prabu Lembu Amisena nggih panjenengan tampik to? Panjenengan menika patih. Mboten sak mestinipun patih anggadhahi watak kados mekaten. Joko Sambara, Pripun, pancen tak dodoh anggonku ngoyak-oyak si Lambang Sari pancen aku kuwi duwe rasa tresna karo si Lambang Sari ya bojomu. Banjur perkara si Carangwaspa nyowanake kembang Sekar Pudak Kencana kuwi ya pancen aku sik ngegohake supaya Carangwaspa kuwi bali. Kuwi pancen tak dodo. Banjur kowe bakal tak jodokke karo Denayu Retna Kuning. Pangandikanipun panjenengan sampun kladuk Ki Patih. Sampun kladuk. Panjenengan kedah pecah saking tangan kula. Sing hati-hati, Kakang. Wes. Ampun, waduh. Wah. Patih panjenengan sampun kurang ajar nuwun. Mantaboki mawon iku. Nyuwun sewu sinuwun. Ana apa Kakang Patih Kuda Sinumpit? Nyuwun sewu. Kula ingkang lepat sinuwun. Kok bisa-bisane sira iki Wrangkanata lho. Injih. Wong nomor loro ning Kraton Ngurawan. Injih sinuwun. Ya gene telah salah mangsa malah guderan karo Joko Sambara. Menika mboten guderan sinuwun. Apa Menika sae. perkarane Kakang? Injih nyuwun ngapunten sinuwun.
kula ingkang lepat kula menika badhe gonjak Lambang Sari. Seneng karo Lambang Sari. Inggih. Kakang Patih kudu sinumpit kuwi rak kakung. Sawetara Lambang Sari kuwi putri, ya wis ana empere to kalamun Kakang kudu sinumpit kakung seneng karo pawestri kuwi lumrah. Inggih namung Lambang Sari menika sadotosipun boten purun sinuwun lagi. Lah nek ora gelem kowe ya ora kena meksa. Nggih, Lambang Sari wis duwe bojo apa durung? kula peksa menika nggih kajengipun nggih purun ngoten sinuwun. Kakang. Wis bola-bali ingsun ngendika marang sira. Sakabehing pakartinira bakal tinulat marang sakabehing nayaka praja mudhune kawula ing Urawan. Inggih sinuwun. Tumindake ira luput. Inggih. Kono lungguh kono nek ngrumangsani slira ruput. Putraning sun Ninirna Kuning. Rene ini. Carang Waspo. Nggih Rama. Joko Samboro. Nggih sinuwun. Lan sira Lambang Sari. Inggih sinuwun. Saktenane ingsun wis priksa. Apa kang dumadi ning Urawan munggah apa kang dumadi ana madyaning dalan kene. Kakang Patih kudu sinumpit pancen sawetara iki ora kena pinercaya sakabehing tumindake. Carang Waspo, Inggih sinuwun. ingsun ngersakake wujuding sekar sing nate sira aturake marang Urawan. Coba. Monggo sinuwun. Ingsun ngampil. Joko Samboro. Inggih sinuwun. Ingsun uga ngersakake sekar kang kanggo srana merjaya Prabu Klana Brakumara nalika semana. Menika sinuwun. Kakang Patih kudu sinumpit. Inggih kula sinuwun. Iki sekare Carang Waspo. Inggih. Sing diarani sekar Pudak Kencana. Inggih. Lan iki kembange Joko Samboro. Inggih. Sing anut ngendikamu nalika semana bisa merjaya Prabu Klana Brakumara. Leres sinuwun. Jenenge apa Kakang? Sekar Pudak Kencana. Sekar Pudak Kencana. Inggih. Ateges iki ana kembang Pudak Kencana loro. Anggih menika kembar sinuwun. Kembang sing digawa karo Joko Samboro dudu Sekar Pudak Kencana. Nanging merga saka iguh pratikelira. Merga sira ketumpangan hawa neksu nguja marang hardani kang epsun. Banjur sira reka-reka dawuh karo Samboro supaya ngaku lamun ingsun dangu marang Joko Samboro. Ngaku iki jenenge Sekar Pudak Kencana. Nanging kabeh mamung saka pakartinira, iya apa ora? Inggih mila leres nuwun. Merga sira duwe pamrih. Sawise Joko Samboro bisa ngaturake kembang bakal tak tampa pasuwitane, sira duwe milik karo si Lambang Sari. Leres nuwun. Iya. Para kawula kabeh. Jumeduling Sekar Pudak Kencana lan kembang sing digawa karo Joko Samboro. Jenenge apa Joko Samboro? Sekar Tunjung Biru menika sinuwun. Sekar Tunjung Biru. Ateges jumeduling sayembara kang ingsun aturake nalika semana. Sapa kang bisa ngaturake kembang Pudak Kencana bakal sun dhawuhake marang putraning sun
Nini Retno Kuning. Kang mongko kembang iki sing duwe ya Carangwaspa. Carangwaspa ingsun jejering nalindra ning Urawan. Njaluk pangapuranira. Jalaran nalika sira bisa ngaturake tinulak karo Kakang Patih Kuda Sinumpit. Nggih sinuwun. Kanthi sira bisa ngaturake Sekar Pudak Kencana. Ateges katetepaning sun marang sira. Ya sira Joko Sambara kang sembodo mupu giri Patembaya. Kanthi kuwi sira sasi ngarep sun wisuda minangka putra mantu ning sun. Matur sembah nuwun sinuwun. Lan sira Joko Sambara Inggih sinuwun. kembang sira tamba. Dawuh ingsun marang sira. Gandeng sira wis duwe bojo si Lambang Sari. Nanging anut karo pangicuk-icuke Kakang Patih Kuda Sinumpit. Rengkuwen si Lambang Sari dadi garwanira. Sasi ngarep bakal ingsun tampa mlebu ana ing kraton Ngurawan dadi abdi. Inggih sinuwun. Nini leladya marang Carangwaspa ing sak mengkone katetepaning sun kang pungkasan. Inggih kula sinuwun. Ngopo Kakang? Ingsun wis netepake marang Carangwaspa lan marang Joko Sambara. Katetepaning sun kang pungkasan. Sambara ben ditampa karo calon bojomu. Ini tampanan Sekar Pudak Kencana. Muga mahanani anggonmu urip bebrayan karo Carangwaspa ing sak mengkone. Kanggo Kakang Patih Kuda Sinumpit. Inggih kula sinuwun. Sakabehing pakarti lan tumindak ira ingsun anggep luput kang ndadekake mangkel mitunani tumrap Nayaka Praja lan kawula ning Ngurawan. Mula saka kuwi sira ingsun tetepake dadi pesakitan ana ing Ngurawan. Nggih. Carangwaspa sinuwun. Kakang Patih Kuda Sinumpit dirangket lebokke ning pagunjaran. Sendika dawuh sinuwun. Cekap semanten para miyarsa. Ketoprak manunggal budaya. Para jejaka muda. Para seniman seniwati widyawati muda. Generasi penerus kudu manunggal. Nyuwun berkah saha pangestunipun mugi ing samangke saged angaye karya minangka seniman lan seniwati wonten ing Kalurahan Tepus. Salam budaya. Lestari budayaku.